Yo, oh, wong manis tansah hang leledha sak solae kang marati tansah isih muda katon Sulistya wong Jepang joget ora mokal ati kunjur kepranan emane wong manis wis apa putra wekesane aku mung udarasa wong manis tansah hang leledha sak solae kamare ati tansah isih muda katon Sulistya ora mokal ati kunjur kepranan emane wong manis wis apa putra rada rok titik wekasane aku mung udarasa iya ngalor ngidul potretmu isih tak kempet ngetan ngulon tak simpen ning kompet kulit ben ra teles yen udan tak buntel plastik merga kowe wanita sing paling cantik duwe dhuwit ta wisan sapa wonge batine sing ora jerit kowe malah ninggal lunga tanpa pamit tak takokke wong pinter sing komat kamit wangsulane jarene digondol demit lunga tanpa pamit nyuwun sewu amit-amit mbok ya aja tumeh ayumu selangit loro atiku rasane klugek-klugek boy tangis ninggal lunga tanpa pamit pengen jajan nganti wis ra kentekan duit biyen tresno saiki dadi penyakit lunga tanpa pamit
nyuwun sewu amit-amit wae manggis beda isi siji kulit lunga tanpa pamit nyuwun sewu amit-amit biyen legi saiki kok dadi pahit Hosa sedul Mas Yoga mata beling rene yo tak tempeling ting Jawa ngumpani ya siji godhong ates bisa gawe etes cabe boyang awak mriyang bisa ilang temu ireng tombo lara wateng sirah boyang saknalika dadi seneng adat kula waras bisa gawe berkas jamu Jawa pranyata dadi usada sayang rambyang uripe mung cingkrang atine nelongso sing niya sepadha lolo gawe becik tinompo sere bejo-beja ne awake janji nrimo antuk nugroho rono rene dadi wong randuwe sayang rambyang uripe mung cingkrang atine nelongso sing niya sapadha lolo gawe becik pinampa sere bejo-beja ne awake janji trimo antuk nugroho yo ayo Faisal ayo meremelek bapak nesi tukang graji mulas nesi tatan amre ora kleru sing ning dhuwur tansah mantuk mantuk sing ngisor mripate kok kiar-kiar
samar yen klilipen awuning kayu carya rukun jroning mahakarya murid kecukupan marang kula warga niki umpak Mas Kevin bergumamlah hi Pak Pur Siap Mas Tito. Dilanjut. iya aong Mas Jombar meremelek bapakne si tukang graji si tetan amre ora kleru sing neng dhuwur tanah samantuk mantuk sing neng ngisor mripate kok kiyer-kiyer samar yen klilipen awune kayu sayuk rukun gone makarya murid kecukupan marang kula warga Au. Ho. Yo. Ayo si Ong, ayo. Ya. Ayo delah, ayo. Mak Didoro, ayo. Mas Jepang, ayo. Oi, ayo si Ong, ayo. Ayo le kancet, ayo le. Satrio Seto. Yo. Was. Awas yo. Ayo, rubuh, ayo. Rubuh, ayo. Yo. Ayo si Ong, ayo. Aang si Ong, ayo. Wah, ayo. Giwar, ayo.
Wah. Ya, ya. Ya, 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 ya. Hai. Hosa. Satrio Seta ayo ngger. Ayo Bapak Nari. Bapak Nari Jember ayo. Panas, panas, panas mandi. Yo, yo. Goodness ganes bicarane Jarawa muda-mudane sang Prabu Kresna tansah liwat atiku kayong-yung selagamu saya nambahi wangun dasar ayu lancir kuning ora mokal atiku dadi koming mesaba sedidik aku bos terima karena tak anggot tambah kangen kurina wangi dan saliwa tresnaku tanah bisa lali Bapak ne saya suwe ora gampang bebrayane kudune cara piye bisane monge lengke ya mbokne aja jeke kabeh wis ana karise sing nyata gendotara sak mestine jare lunga Solo tuku beras trasi yen tresno aja ngono monggo aku sing tresnani tak cilik loloba wong mati ora obah yen obah ngedeni bocah yen urip golek duit sluku-sluku batoke ela elo sirama menyang Solo lek oleh payung muta mak jentit loloba wong mati ora obah yen obah ngedeni bocah yen urip golek duit yo Turangga Satrio Seta ndeleh ayo yo Ayo oleh Pak Narti. Woi! Ayo. Dayak sing demong dayak Kelvin mulya le akeh becekan le Kelvin mulya becekane nglumpuk le
rompi yatim. Anyar. Yo, ye. Ayo le, Bang Bali yo le. Kesambar kesaru kepleset wit gedang le. Hei, yo, ye, loh, dah, ade, kowe kok ngantuk no deh, yo. Aku terno Bali paman, man, aku terno mulih man, awak rasane koyok badan man. Iya. Oke, tari jaranan Jawa.